Iya. Ini juga ada mulutnya. Mulutnya ada. Ini juga ada dada. Iya. Ini apa ini? Ini pelut. Itu komisar gitu. Ini malah marahin teranyam bocah. Teranyam piye ta? Goblok. Sampai kayak robot tenan. Mulai rene. Oh, lagi kancane teko lho robote. Baling-baling bambu, baling-baling bambu. Wah, iya. Ini namanya drone. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Sing duwe sing duwe. Pilak, ayo Pak Diken. Tobil wong legen boleh omongan. Yuk. Baca apa batu pada tindak. Awan-awan lunga blondong bakal paing. Oe. Kawan rondo nganggo kurapate penting. Ini yang ditunggu-tunggu warga masyarakat Banyurip diantu-antu. Selamat malam adik wedok Mbak Niken. Selamat malam Masku, Mas Bayu. Saya sehat, saya laris, saya ayu, saya elok. Alhamdulillah pangestune Mas Bayu. Nggih, semoga sukses selalu, Amin. jaga kesehatan. Nggih. Sekolahnya sing tutup. Nggih, amin pangestune. Ya, pripun Mbak Niken panjenengan mirsani warga Banyurip bagaimana komentar panjenengan? Wah, alhamdulillah kula dinten niki ruwemen sangat Mas Bayu. Ya. Amargi sing mirsani niki lho ya Allah, Masya Allah subhanallah. Wah, kuatah sangat sing teng mriki. Masya Allah, halo semuanya. Wow, menyapa seluruh Selamat warga. malam semuanya. Nggih niki ketok ibuke niku bungah-bungah Oh sangat lho. nggih, wiwit sore wis nunggoni kok. Nggih, Mo, ada yang pakai bajunya Niken Salindri juga, Mas. Amin. Pene sampean, Mbak. Alhamdulillah. Ah. Nanti kalau nanggap Mas Bayu lagi tahun depan nanti akan saya bagikan kaos Niken Salindri gratis. Nggih, siap nggih? Amin. Penting ditungane muga-muga kabeh seger waras. Amin. Muga-muga Mas Bayu ya seger waras. Amin. Kabeh panjang umur. Niken panjang umur. Amin. Dodong panjang umur. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Kula dereng ya. Kula dereng Dereng apane? panjang umur. Oh, alah. Mugi-mugi komet panjang tangane. Maling no. Ya mugi-mugi komet panjang umur. Amin. Sampai entek wong. Dewe. Heeh. Iya jagong karo Atus dewe. sapa. Mbak Niken, Nggih. bagaimana panjenengan rasanya diapit karo cowok-cowok ganteng seperti ini? Wow. Rasanya tuh sangat senep sekali. Kok seneng? Senang kok senep piye ta? Loh, Eh, Deni kan. Ya ampun. ya Ambare kuwi mana sih? aku tuh baik banget. Oh, baik banget ya. Iya. Makin cantik Dek Niken. Makasih. Ya Kamu kok makin gemoy sih? Habis gimana sih ya? Aku habis dikasih makan terus sama mama papa. Oh gitu. Iya. Ini Deni kamu kan- kamu kan udah aku kasih tahu. Kamu tuh suruh pakai mini set aja. Ini kan kelihatan. Dek, kalau ini digituin yang lain gerak. Alah kaya duwe. Kopi omonganmu piye kok kaya duwe piye ta kowe? Apa aku mau ngambil cacah? Dek Niken. Iya. Kamu kan kemarin pesen sama Aa Dodo. Nah, Kamu pengen tak beliin robot-robotan kan? oh iya. Ini aku udah dapet. Masa sih? Iya. Itu mahal nggak? Mahal harganya 3,5 juta. Oh, 3,5 juta. Mana? Tampil Iya ya. mau Sini dong. sayang. Wait, tadi. Lu lakon opo? Ini dek, coba lihat Mana? ini. Ini pasti kamu suka deh. Ini kok bajunya mirip kamu. Loh, memang Robotnya. tak buat kembar. Oh gitu. Kalau Iya, biar- kalau aku kangen kamu, aku jadi Iya. bunuh robot ini aja. Robot ini manut kok. Bagus kan? Iya. Bagus kan dia Kok robotnya bisa ngomong? Memang ini robot otomatis. Oh ini Iya. kamu bisa ngomong nggak? Mbok coba Coba, coba. diputer-puter nek, Ah, diputer lagi ya?
jepkirnya diputer. Iya. Ayo, ret. Kayak apa coba? Seneng hati. Ini kok robotnya bisa pegang mic? Bisa. Oh iya, Ini robot milenium. robot milenium. Coba ada deh kan hidungnya mirip kan? Hidungnya bagus nih loh ya. Iya, ini Bagus, kan? hidungnya kok kayak hidung manusia ya. Memang ini dibuat. Aduh, kok dia pilek ada ingusnya nih. Iya, jombolan aku. Mas, ada Jadi kayak ingusnya nih. kelabine lho robotnya. Kembalikan lapno robotnya. Kurang. Coba tadi nih kan, ini juga ada lehernya. Coba nih lehernya loh, ya kan? Oh iya, coba lihat leher. Oh iya, lehernya. Ini juga ada mulutnya. Mulutnya ada, ini juga ada dada. Iya. Ini apa ini? Ini pelut. Kita kok ngisor gitu. Ini malah marahin teranyam bocah. Teranyam piye ta? Goblok. Sampai kayak robot tenan. Mulai rini. Oh, lagi kancane teko lho robotnya. Nih, baling-baling bambu, baling-baling bambu. Wah, iya. Ini namanya drone. Lah, goblok. Robot kok nesu-nesu. Deniken. Iya, iya. Besok kalau gede kamu mau jadi apa? Aku mau jadi dokter. Dokter pinter. Kalau Komet besok kalau gede mau jadi maling ya sayang? Mas Dodo. Dalam. Aku gak mungkin gede, aku kan wis tuwek. Oh iya. Deniken kalau di rumah suka makan apa sayang? Aku suka makan steak. Oh steak. Kalau Komet suka makan damen ya sayang? Kalah pinternya. Oh, batu karo kowe no. Aku ora melok-melok kok batu. Mas, gua kira mang kancane mangan stik kok kene damen iki. Gua kira sapai apa piye? Sapai. Luar biasa. Nggih, heeh, iki wis diantu-antu piyai mriki. Disapa dulu Mbak Niken, disapa dulu. Inggih, kula ngaturaken sugeng dalu sedayanipun warga Banyurip. warga Banyurip. Nggih, Pundi niki, Mas? Napa? Bojonegoro, Tuban. Tuban. Kampung Londo, Kampung Banyurip. Londo Banyurip, Kecamatan Senori. Senori, Tuban. Nggih. Ini dalam rangka acara kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79. Betul. Semoga Indonesia semakin jaya, Amin. semakin maju. Amin. Rakyatnya itu hidup rukun, tentram, damai, sentosa. Amin. Sing penting dhewe iki ning kene seduluran ya, Mas. Nggih, Lera. Ora oleh saling padu tukar menukar Oh, itu tidak tidak boleh. boleh. Nggih. Soalnya ngelingi zaman rikala bendu apa lek ngarani prajurit. Perang. Perang ke angele kaya apa, kita hanya melanjutkan Ya. Perjuangan. perjuangan. Misi kemerdekaan. Apa meneh zaman saiki cah nom-noman saiki niku, Mas. Nggih. Kan isine do lek pas delok dangdut ngono kae do tawuran, Nggih. ngono kuwi. Nek mriki ora enek, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayem tentrem. Ayem tentrem. Saya tak omongi Dik. Piye, Mas? Sejarah biyen mbahku tahu cerita Dik. Tenan ki mbahku biyen perang melawan Londo ki melu. Poh. Biyen zaman biyen ki toh nyawa lho Dik. Heeh. Londo teko ngarep mbahku wis nang ngarep dhewe. Nek Masa? ditembak, iya. Belanda datang. Tembak. Dak. Mati plok. Oh. Lah mbae sampean wi. Iya, ya sampean tembak. Belanda datang. Dak. Terima Deniken. Yo, terima. Tembak Niken. Dak. Lempar ke Komet. Terima Komet. Piye ta kuwi? Uncal kene dodok nih. Oh. Belanda datang, tembak, dodok. Dar. Uncal kene Niken. Ayo. Ya. Tembak Ken. Yo. Dar. Komet. Mat. Oh. Tembak. Mati san dhuwur. Kene bedel Niken. Lah kok iso misangane sih. Aja gelo wis ta. Ayo, sik diaturke sik. Aku tak nyuwun sing langgam-langgam dhisik wae. Mas. Nggih, dibawani sik. Monggo. Anu, Mas Komet. Nggih. Coba panjenengan ngerayu Niken mang bawa sak seneng sampeyan apa
Iki yo tak gawake musik enek musike engko nek sampe. Komet niku wis ora usah diuji, Mas. Nggih. Suarane apik. Heeh. Teng daerah iki ambake niku suarane paling apik dhewe. Oh iya ta? Wingi maratuane disuarane minggat, Mas. Tenan iki. Ayo. Ayo, coba kayak apa? Mas Komet. Ayo. Nyidam Sari juga boleh. Ayo iki. Duh wong ayu kurang marem ya. Biar adiknya seneng. Seneng. Ini iso dingin ini lho. Ora iso. Lempem kok. Ora iso wisan. Wis rusak, Mas. Pepujaning ati Ndase diklothok. iya kaya ngene Ndi mau? wong nandang mangan tandur Kayak sapi mangan. Padha puas. Loh, tapi kan adiknya sayang suka loh. Seneng ya? Seneng. iya Sampeyan harus menyenangkan hatiku loh. Aku iki sapa? Gak ngerti sampean aku sapa? Sapa? Adike Mas Bayu loh. Aku adike Mas Bayu loh. Lah kok beda Bedone Beda maneh. ya jauh no Loh, jauh piye Mas Bayu bagus, Mbak Niken yo ayu. alah bagus apa kira teliti ya Rata itu piye to? Kok- Bayu Aji dalam kondang lho, Mas. ae aja perkara kulapen perkara jeneng Lah nyapa? asline begrek Loh, apane sebegrek? asline ora teliti sih Endi to Mas Bayu yo bagus. kaya ngene wong nandang asmara Sing nembang Mas Komet sing gandrung dadak. Cocok. Ana men desel tok ya sing penak ya. duh Apa to awakku? apa to menang nembang ya gudak apa to awakku dewe Wah, jan kita le mesra kae. duh dewa ngenge ngenge ono Iki tak ada wong ngene ono iki. Do dewa Jawa Togo. Jawa Togo Kae ana lintang ya Kang Mas. Lintange ning sandinge rembulan ya Kang Mas. iya sayang Awake dhewe dalu dalu iki nanggap tukang bobo. Inggih Kang Mas. Tresnane awak dhewe disekseni kalih batang Kang Mas. Badang ndi to, Dik? Lah niki sing nembang. Jere mau roban. Kok wis ganti Kuwi ora badang, Dik. Kuwi nek ning kene jenenge siluman gunggu. Ya. Genti. Mas Dodol, Mas Komet ya Mas Komet. Ayo genti. Mas Komet, ayo. Mas Komet gandrung karo Mas Dodol. Niken minggir sih. Ayo. Ayo Kang Mas, aku gandrung Kang Mas. Aku wis siap lahir batin. Aku wis siap lahir batin. Aku gandrung to Kang Mas. Ayo to Kang Mas. Aku gandrung kok. mipat mi. Aku kok Gila. wis ora tau oleh apik pumpukane kowe. Lho, tangan dhewe. Ya, nek Mas Komet karo Nduk Niken. Ayo. Lho wis. Ayo Nduk Niken. Kok diprang. Ora preng, ora. Ning ora gandrung kuwi kakak adik. Lah, Sedulur ya. Sedulur. kakak adik. Ya. Ayo tak dusi. Kak dusi tak gadut. Lah kan biasane ngedusi adikku. Ora ki adik wis gedhe adus dhewe iso. Walah, sopo capek. Ayo. Yen cedhak tansah mulet. Mulat. Mulet to. Lah sampean menyapa mulet? Lah aku ya kudu. Jandeng jak mlaku ngono lho kok sok wedong kok ora. Nah, Gandeng tangane jak mlaku ngene lho ngene. Ya, coba.
cek tekan upama sira upama sira nahkoda Ya. tanpa prau sasat sarat ing Solodong Jalatri, Jalatri. maune tri terus lah dituntun dhuwur ya dadi Jolodong Jolodri kok Jolodong Nyidam sari as iki bawane nyidam sari ning langgame aku nyuwun tulung wewayangan gendi tembangke nduk niken Nggih, Mas. digarap langgam sik co monggo gen buka celuk nggih mangga nduk terus engko digawe rama seger ning kendange ciblon wae nggih heeh sing penak kae monggo monggo nduk niken monggo sekop Buka celuk to, Mas. oh nggih no ayo Wayang Alhamdulillah. Mas anu Mas Komet Mas Dodok. injih Karo diselingi nggih. nggih Niki tak buka undiane sik. Sepeda motor siji sik. Nggih. niki lho Mas ora gelem go blangkone dagelan piye to iki Niki dibuka undiane hadiah utama sepeda motor. Dibuka siji sik. Wah, iki. Mangke Mas Dodo, Mas Komet nduk niken nanti bisa maju di panggung depan ku nek pas lagu. Nggih. niki undian priyen Nggih, monggo panitia, ini saya serahkan waktu untuk satu sepeda motor dulu. Wah. Wah, undiane luar biasa niki, wah hebat tenan. Iki oleh udik-udik. niki Mas Coba. monggo panitia monggo panitia
panitia pengundian monggo. 8. Ose. Urung kok iso kok 8. Upama. Alah, darah SPA cepu langsung teratap. 8. Ambune. Mangga. Nggih, matur sembah nuwun Mas Bayu. Ya. Mungkin minta bantuan dari Cak Komedal sama Cak Dodok supaya tambah meriah lagi. Alah, kok untuk maju ke depan. Repoti. Mangga. Oh nggih. Ngopo to? Sajake bagus kok. Sama Mbak Niken. Monggo bertiga bisa untuk maju ke depan Mas Dodok. Supaya tambah meriah. Mas Dodok, Mbak Niken, ayo Mas Kupet dan lain sebagainya. Ayo monggo saged maju. Anu niki lho Mas Dodok kali Mbak Niken. Iya, supaya warga itu bisa Semangat. lebih dekat lagi Ya, sama beliaunya. Ya, semangat. Ya, Ayo Mas Dodok, mereka Mas Dodok. Mangga. Saya Wet nyapa to, Met? Kok siramu mbok demek-demek nyapa? Aku mau buka enak iki. Jelas ra beres iki. Nyapa lho? Tenan to. Apa? Fresh care iki lho. Panas, iki kira guyon ya guyon kok. Kan sama Iki jelas. oh, ini lewat sini ndak bisa. Betul. Ndak Aku sih, ndak mau Mbok. dampingnya aku ke sana. Mriki anu mios nggon rebab. Mios nggon rebab ora apa-apa. Nggon beduk iso rono melangkah rono. Nggih, saged to. Oh jero, wah lah no, enggak ada jalan nih Mas. Ah monggo ampun. Napa panjenengan sing melangkah rene sing maca nika diundi sik iku sing maca undiane nduk nike. Nggih, lah perlu. Nggih nek mandap anu mengke nek mandap Oh, iya, ada. Ya, ada jembatannya. wis kono mlayu lah barku gak jegur ning kolam. Cak. Ayo, Cak. Kok tok langsung tok ngrasani bathuk riyen. Niki mun umup. Ayo so diundai. Ya. Bacot to. Ya, Arek-arek mohon kebacut. bantuannya untuk Bercanda Mbak Niken kelewatan. ya, Nggih. untuk mengambil undiannya untuk umum. Ya. Bismillah ya. Ibu-ibu, bapak-bapak tolong dilihat ya kuponnya ya. Ini satset ya. Niki ngambil pinten, Pak? 1. Kok ya kursi sih? Lah piye dah montore sak gelan. Yo. Sagelan. 0 8 6 9 9. Hangus. Ose. Ose. Ya kesuwen nek takon ngecepakne ket mau kok Jan kupone. omongane lho dos cah Jawa apa ora bocah kuwi kok. Rung apa-apa angus. 0 8 6 9 9. Diperhatikan lagi nggih. Kepada, 0 8 6 9 9. kepada yang membawa kupon dengan nomor Ada berikut tadi. itu. Mas. Oh, Mas. ada. Woi, Tepuk tangan. Luar Alhamdulillah, biasa. Mbak, rezekine jenengan. Alhamdulillah, Mbak Ema cek keturun. Alhamdulillah, Mbak, benjing sakit bayar bank mekar nggih, Mbak nggih. Lah nyapa? Mau ngentuke motor. Montor karo Oh, ditakoki ya, do. motornya digadekne ya. Didol kurang. Hadiah kok didol. Kayak menawa butuh kok. Kae. Iki kok kae. Mbak Niken, ini motornya ada 4 nih, sampean milihkan yang mana? Oh, Ini ini motornya ada 4, aku memilihkan yang sing ning ngarep ki lho. Endi? Ki lho. Yontel iki. Oh, tuh, Udah iya. gunung, udah gunung. Ini kan yang motor. Ayo, dicocokkan nomornya, dicocokkan dulu. Mbak Ijan. Nggih, ya Allah, Mbak nyipi apa jenengan ya Allah, Mbak? Bapak Ibu perlu diketahui bahwa mbaknya yang mendapatkan sepeda motor itu sudah sepuh. Lah ya wis sepuh terus kenapa? Sudah sepuh, Mbak, tasik saged numpak motor napa? Mboten. Mboten nggih. Ah, nggih pun hangus nek, Mbak. Ya aja, go putune. Sampean Oh, iya, nggih, putune. sampean malah beda, Mbak. Iki piye to kok iso? Sak sore Paring asma ditutup. Mbak sinten, Mbak? Sarbini. Pidalem saking pundi, Mbak? Jangor, RT pinten? Oh, tasih diakui mboten lho jenengan kok sok modele kok lali ya.
Nggih. RT 2 RW 5 nggih. Selamat kali Mbah Jangur. Mbah sinten wau? Mbah Sarbini jenengan angsal hadiah sepeda motor. Selamat Mbah. Konten Mbah. Mbah, bonus foto kali Mbak Niken Salindri nggih. Lah Mbah, ya Allah Mbah. Ya, gurabuk nyawa. Alah. Mbah kembali muda. Sampeyan to numpak sing ning ngarep engko Mbak Niken ning mburi engko critane anu sampean ngapeli Mbak Niken. Nah, ngono nggih. Heeh, yo ngeterke putune sekolah. Nah. Saya tahu anu Mas Mun sewu, mboten ngeterke kok. Tapi Ngapeli. ya. Alam baik bagus ya ta. Kamerane Mbak. Dicekeli polae lho. Apa wong ora sing polahe sapa ya. Alah Mbak. Nggih, terima kasih tepuk tangan. Ya Allah Mbak. Mbak, mboten kersa beto montore tak kula betane nggih. Yo. Ayo Mbak, ndak iso go motor ya tak gawane ngono lho Mas. Biasane peda motor kok kados Mbak niki biasane dilempit. Oh, iki iso dilempit. Iso dadi dhuwit kuwi lho. Ya padha wae nek kuwi. Mbak Niken, Nggih. mumpung masih di situ dengan Mas Dodok, Nggih. niki wonten sing ngersake lagu Lamunan Mbak Niken Salindri. Oke. Ayo. Rolas. Apa? Dah. Rolas pani aku. Wah. Kowe kita. Mas Bayu nggawa dagelan loro kok sing sitoke bancing gitu. Ki ora dagelan, Mas. Lah apa? Wit ringin. Kok ketok Rocker ya? Nggih. Nggih, oke. Monggo ayo, cah diaturke Lamunan. Monggo. Kali campur gamelan. Gamelan. Oke. Teng ngriku mawon, Mbak. Teng ngriku mawon kali Mas Dodo. Ayo, Mas Dodo. Aweran kucing. Dadi turu-turu karo mangan mie. Iya. Wong Ugi wonten menawi kehilangan malih Ki opo cah? kaca Tisma, kacamata nggih. Yang merasa kehilangan boleh diambil di panitia. Monggo panitia. Kuwi wis ket mau lho wong e ndandakno dhewe. Kacamata apa matri kok so. Oh, nggo lemari. Mas Komet, Nggih. ayo lintang asmara coba. Kusik Mas. Kusik. Tapi ora padha pengertian. Tos. Aman. Ngene lho wong iki mau angsale saweran kang nggih saking kanca-kanca sedaya. Lah niki nggih dindum rata. Mboten purun nggih mboten. Lah urung jawab kok mboten purun ya apa lho kowe iki kok. Ngono. Ayo nyoba suarane Mas Komet kaya ngapa garingan sik. Ayo. Belok barang. Ayo, gamelan. Kowe iki dadi apa? Kok kowe malah kaya ambulan. Ambulan iki kok. Iki kaya sing teh panas gitu. Piye? Teh pucuk to kok. Iki ceritane aku dadi pegawai suster. Ya, Mas Dodok coba. Siang pantara ratri. Coba. Siang pantara ratri. 100.000 rupiah. Matur nuwun Mas Bayu. Mas Bayu baik hati. Iya. Lho. Nyapa mbok pindah? Tak mbenaman. Ngene iki lho jenenge bos pengertian ngene iki. Ngono 100. Coba kayak apa? Monge leng manis sing ati. Ya, terus. Setiaku Nah. bisa anduweni Saut Mas Dodok. marang sang Tyasu Laksmi. 100 untuk Mas Dodok. Makasih Mas Bayu. Mas Bayu baik hati. Baik hati. Mas Bayu baik hati. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah Lanjut nih, Sena. Duk Niken coba disaut. Mengapa santap narasatimu tresnaku tulus rening kalbu 200
100 untuk Doni kan. Loh, Mas Bayu. Mas Bayu. Elak. Mas Bayu. Laris. Ya. Senadyan ada wis entek. Ijek iki lho, ijek. Api-apine ya wis ora omah. Iki lho ijek siji iki. Iki lho ijek mete. Kok ditanggap kok sangop. Aku angop kuwi ngono Ayo, pernapasan. ijek siji, ayo sintekke. Senadyan ngarungi banyu sat. Mas Komet. Gah. Alhamdulillah. Mas Bayu ki wonge ora mbang cinde mbang ciladan. Adil ya, Dik ya. Pakane anu sing asline guyon. Heeh. Sang, piro ki? Piye? Piye? Mas Bayu aku nyanyi saiki wis 100. 100 lho, aku mah 200 lho. Ha iki dene kan 200. Kene kono luntur. Luntur piye to, Met? Plewui. Iki lho, Kowe lek ngewasi ra tenanan paling. 10.000 lho Bapak. Mas Bayu ki nyawer sampean pira, Dik? 200. Aku 100. Kowe Iya. mestine ya 100. Adil lho. Iki lho. Mbok delikno paling mau delikno ya, Dik ya. Masak maling kowe. kowe. Wani opo lho? Ya. Walah. Kadras itu bati. Susune kan. Itu dhewe. Ayo, Lintang Asmara diaturke pelok barang ayo karo gamelane. Mas. Monggo anu Mas Nanda, yo Nat diaturke. Monggo. Ayo kedange, yo jaiponge. Monggo, ayo diaturke. Lintang Asmara. Yuk. Hey. Ayo yo. Masuk nowo. Toro ratri mbong elek manis hati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulaksmi. Rasa kangen yang liputi lintang bulan dadi saksi bebayane datang balen janji sapaya mati sapaya mati.
Wah, wis ngantek. Kelalen kowe sabun-sabun nang daerah kene iki mesti nusul aku kok. Mriki. Nek kene nyedaki anu Om Dodo karo Eyang Komet dadi ben entuk salape. Eyang. Eyange kaya wis usia 100 munggah. Lah tegese niku penemune wis temuwa wis sepuh. Oh, nggih. Ora pun menep. Nggih. Sampean anu nyawang anu Mbak Fiona pripun Mas Komet? Nek nggih. Kula niku nyawang sinden pokoke danger macak ngoten pun masuk sedaya. Oh sing nang omah kadane ya kaya ngono lho. Ah pokoke ngono ya ditresnani. Nggih, tak tresnani. Wong enek ya kuwi ya. Lah iki jenenge Gersula kowe. Ora ngersula. Lah nek umur kuwi berarti kan ya Gersula. pasrah. Pasrah. Angger jere Pak Yai kae apa ae disyukuri. Nah, Piye carane awake dhewe ben ketok romantis? Wis tak jajal. Karepku yo jarang nomah tak kon dulang lah maem. oh iya men ketok romantis ya. Tanggaku liwat karo Mbak Et, lara apa Mas Komet? Lho, tak kon dulang takoki lara apa? Apa nak lara tok didulang karepku ben ketok mesra ngono. Malah dikira lara. Daleme putih, Dek. Sambeng Kasiman. Sambeng oh tahu ketemu ya? Ketemu. Wah, kompak. Nyeh. Pak piye umur kowe iki keliru kok. Iya. Anu Sambong. Sambeng. Sambeng. Oh iya. Kenal karo Pak Yono? Yono Mboten sapa? ngertos. Gak kenal. Yono sapa? Masuk sak Sambeng renek Yono. Wong iki mau gerayak-gerayak niku Kowe iki jenenge wong jaring. Ben kita akrab. Akrab Ngono lho. apa? Anu Mbak Fiona ngapunten nih. Nggih. Tasih sekolah napa ampun lulus sampean? Tesik sekolah. Wah, tasik sekolah. Wah. Iki lho bibitan apik, Mas. Anu bibitan. So, berarti winginane nderek anu ya, rupian-rupian Napa? karnaval. Oh, iya. Kuwi salah satu bentuk dari para pelajar untuk mewujudkan cinta tanah air. Biasanya nak karnaval kuwi kon ono sing maca suku apa, Iya, suku iya. apa. Lah iki penting tuh. Kelihatannya biasanya karnaval itu penting. Memberikan edukasi bahwasanya keanekaragaman yang ada di Indonesia itu sangat luar biasa. Sangat banyak luar biasa. Winginane karep kula niku ben oleh biji apik. Niku kan dinilai. Dinilai. Nggih, iya. Untuk Kowe nilai dienggo apik. semangat Nggih. kok. Aku macak sing ora tau enek nang Indonesia. Wah, ben awakmu untuk nilai dhuwur. Iya. Wah, maca apa kowe? Ini tak tukokno rodo mburi sikil loro. Heeh. Aku macak jaran. Wis ngarep kene aku, gurine kene tak kei patung, tak kei rodo. Dadi iso ngene muter-muter kene. Iya. Lah kok tetanggaku nyewa dokar tenan nenek jarane iki. Lho wis terus lingkrik nang aku. Bayah aku ngono. Ya kowe langsung beger to. Aku mosok jaran wedok ta iki aku. Nyawang kok wedok. Lah iki. Lah Mbak Fiona lah sampean nyawang iki jelas suarane jos, Mas. Wis jelas suarane apik lah kaya. Ya dijajal sik wong kan swara kok dinilai kok rupa ki ora kena. Ampun dijajal. Lah
Aman dijajal ta. Bocah kok lugu bener. Ya ora lugu ketoke jek nom ning ketoke mancing awak. Iya. Aja dijajal. Ora, yo kudu dijajal ngono. Dites, Mas. Dites suarane ngono ya. Iya, Bro. Arep nembang napa, Mbak? Nembangin apa? Nyidam sari. Oh, nyidam sari. Men, Fiona ki lek isen bendanane apik. Piye? Uwek-uwek bokong ngene karo misal-misal. Iya. Nyidam. Saniki napa? Sesuk. Ya saiki lho. Saiki lho dites vokale di Fiona ki kaya Dibangani mboten? Boten. Langsung langgame. Nggih langsung Tahu mau. bocah senengane langsungan lah ya. Langsung mangkat sekolah wis rasa dadak aneh-aneh. susu mental jane kok nyapa to. Lah nggih. Ya ora apa-apa jenenge. Iya. Nggih, Pon, yo coba buka celuk. Cek Ya sekolah. ya ya, buka celuk-celuk sesuk sekolah ya. Nggih. Kula nggih sekolah kok, Mas. Kula nggih bincang sekolah. Ora peduli nek aku wis. Pak oleh dinikane anu bincang sekolah wis mantuk riyen. Nah aku sekolah kok ora dikongkon mulih sik. Lah iya. Oh iya, wis kok kene bablas ning sekolah. Sandangane ngono kuwi ae. Langsung ning sekolah. Iya. Loh, memperingati 79 Indonesia. Ya ora ya malah kaya kucluk kaya. Mangga, ya hayang apa Mbak Fiona? Mangga. Nano nano. Ya.
iya iya iya. Awas. Hei. Terima kasih. Ah, Mbak Fiona jane lok tenan. Lumat nggih niku bibit hebat ngono kuwi. Nggih. Wong bakune anu ajar kendel. Nggih. Lah iya. Tambah pengalaman lah kados ngeten iki lho, Mas. Sik sekolah kek nggonku 3 dina dadi. Dadi sinden. Dadi rasan-rasan. Rasa-rasan piye to. Apa guru wong sak murid nganti 3 dina iki nggo apa? Ah, iya, Nginep. nek ora bener kok iso nginep Privat tok. Niki enten awala iki, sik. Iya, napa? Katur dhateng Mas Petro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula rombongan saking Sumber Rembang, penggemar setia Mas Petro. Nyuwun gending Sri Uning kali podang kuning. Selamat HUT RI yang ke-79. Semoga Indonesia menjadi negara yang maju, Amin. rakyatnya makmur. Amin. Salam. Saking kula Pak Waji SPD dan rombongan. Nggih. Nggih. Ngene iki lagi kompet iso maca layang ha iya. Yo, Mbak Rizky karo Mbak Eka jumeneng rene. Monggo. Ah. Rene. Monggo monggo Mbak Rizky kalih Mbak Eka. Mas Komet pun ngantosi yoga Gandeng wong loro, Mbak Rizky tak jodoke karo Mas Dodo. Wah, kocak nih. Eka karo Komet. Wah. Duh. Ya iki to anak-anak kesempar iki. Kok kesempar. Ayo mati cili-cili. Ya malah apik to nek ngedusin aja. Iya. Karo pikopyo wis dadi. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng enjang nggih niki nggih. Nggih, selamat pagi. Selamat pagi, Mbak. Selamat pagi, Cak Dadak. Awake dhewe kaya dolanan es krim ya, gentenan. Sementing ben ketok romantis. Lah iya no. Nggih, luar biasa. Malam hari ini, pagi hari ini luar biasa loh, Mbak nggih. Penonton tasik napa rantos ngantos rampung. Ngantos ngenteni motor. Amin. Apa kancane melek kok ya. Nggih, kok awake dhewe ngatur. Eka, Inggih, lujeng anu enjing. selamat pagi. Nggih. Tak jodoki karo Mas Komet awakmu, Nduk. Nggih, alhamdulillah matur nuwun. Heeh, yes. Ya ditampa apa enak ya, Kak? Nggih. Kok gak penak kata-katane. Ya Ya penak piye to, Mas? ditampa apa nek ya, Kak? Ngono ora usah kokean tuntutan, ngono lho. Dadi panjenengan dihormati sebagai pasangan iki ngono kuwi. Kuwi jenenge nampa kurane nampa luwihe. Ha ning ya enek sing rada landung ngono kok ya dipasno aku sing cilik ini. Oh, cileke Milih ringkes. milih sing luwe. Angit kuwi memperbaiki keturunan kan ya ora kaya sing landung. Iya. Milih sing luwe saka aku. Gak, ora. Udar sini. Ora Udar sini. Luwe senior. Aja nek senior ya ngobos ngono ya. Sampene aja cocok gresula to, Mas. Wong dijodoh-jodohne iki ora angger wong lho, Mas. Ngono aja mikir tek sing cendhek, sing ayu, sing elek. Sementing ki atine wong wedok ki. Kowe entuk bojo ayu kaya apa nek atine elek, uripmu keloro-loro tamong. Nggih napa mboten, Mas? Lah nggih no, mesti no. Ono. Kowe ki entuk cendhek ya disyukuri, entuk dhuwur disyukuri, ngono lho. Pelop-pelop kaya kethek ditulup. Aku lah iki urung ya nyopir. Nyopir piye? Ha ngetro iki mesti. Aja mikir nyopire. Sementing iki rumah tangga ki Iya. padha saling mengertine. Ya, Dik ya. Ayo, Sri Uning. Aduh. Ayo, dibawani sik. Urut saka Mbak Rizky. Ayo. Ning anu diganti bawane. Nggih. Gandrung Mas Dodok. Memanis
emasmu kanggo jimat nyilih sinom sing kok grandel ya kena digandeng pasangane men ketok li mesra ngono ya Aku gandeng Mas. Kok tenang awakmu ya tak cangking ya. Manggep teko kok dicangking. Arek aku to pasanganku kok. ya Nyawang to. Owe. Monggo ingkang ngersake gaji, monggo. Gaji mbok kira bak surat. Mas kayak kok sirik to? Pancen tanggane awake dhewe iki randuk gendeng. Ngono ya. Alah, rondo ya. Ya preksa, maniman lho. Rekso wong dingi ora nek popa mecahi piring kok kuwi tak omongi sampean. yo padha wedoke kemayu kabeh Piye to, Pak? Mosok kurang gagah. Oh, kurang gagah. Diajeng wong ayu. lah ngono lho Pripun Kang Mas? Yen sampean jejodohan karo aku ki wis pas wis tepak. Tepak nggih? Sampean njaluk opo bakal tak turuti wong ayu. Nggih. Heeh, sampean pengen apa? Kula pengen emas. Pirang kilo? Nggih, 10 kilo. 10 kilo kesiden tak tambah 20 kilo kok gawe Saestu, gelap. Mas. Lah, Emas sing tak Ben kula pengen kewong. lemah. lemah tak tumbas 70 hektar. Saestu. Utangmu pikir lho, Di. Gaya omonganmu dhuwur sambar bledek wek. Kowe iri to, kowe iri to. Kok sing normal ya. Lek calonku 10 gram tapi kok terus kelon. mau anggap Masih asik, kakean. mau anggap wong tipis to piye aku. Iya losno nek gak bangkrut wae. Bangkrut ora masalah sementing atine seneng. 20 kilo dienggo kalung ngono kok. Malah kaya kura-kura ninja. Ninjo. Kok ninjo? kura-kura tinjo Ora apa-apa ya Mas ya. Sing penting lah ya sampeyan iso nunggokke aku kono lak ora. Sing lakoni ki awake dhewe. Iya, bener. Tangga ki mung nyawang tok ora ngerti isine apa to keluargane awake dhewe. Iya to, Dik? Nyawang tok piye to ya nyukurno barang kok. Lah kan 16 setir kok syukur. Itu Pak Je Terus diajeng. Agawe rucite Hop ganti Eka karo pasanganmu ka Diajeng berarti mundur. ya Menika pasangan Upin dan Ipin. kok nyangking bojone kaya gawa kucing dicangking gulune kaya sing apik Nyangking kowe ndudono wong picek. So sweet so sweet keluargamu. ya Apa kang manise kaya ngene. pas aku yo kok pas takok lara apa. Kowe aja tekok kuwi. lah wong cakepane pas kuwi kok ya ayo Nadya. Kaget aku. Umpama munduta. Aku iki terkesima karo pasanganku iki lho. Nyak piye to, Dik? Ngono tak sawang saka paduan wah ketok ya jen ora ngidap-ngidap iki lho. Lah iki ya Bareng tak cedhaki bae. Iya. Wah, kudu gumoh aku. ora apa-apa. Tak sawang Mas Komet bae manis. Wis ora gumun apa sing mok nek wong bojoku dhewe mukok. Ya. Iki mbok ya anu bantah sithik-sithik to kok matur nggodho. Ora apa-apa mesraku ya nang ngene iki. Oh iya iya. Ngono. mesrane iki dhewe-dhewe Dhewe-dhewe. Monggo keluargamu kok. Monggo. Baru Pak Bis kowe. Wis baru. ya Terus wong ayu. waduh Iya, Kakus. Kakung. Bagus ki. Upama munduta rokmi Rokmi. aku nu ya pengen mundut-mundut emas kaya Mbak Rizky ditukokno. Wis, aja. Kalau ora aku ya tukokno kendaraan to. Tukokno kendaraan. Wis. Tak tukokne. Apa? Awakmu urung njaluk ki aku wis tuku. Apa kendaraan mobil? Lho. Dam truk no.
Awake dhewe karo Makaryo ngono lho. Jalan-jalan tapi karo nggo wedi, pasir, nggo pedel ya ra. Keluarga kere. Lah nek pasanganku jelas sampean pengen ntumbas kendaraan apa, Dik? Nyuwun apa? Ya minimal ya alpak to, Mas. Rodo papat ngono lho. Pajeke larang. Mangke keluargaku ki wong tipes ta, Kang? Aku mikir nasibmu kesehatanmu lho Joko. Wis tak jogo tak peseno security loro. Larang kuwi Alphard. Ora masalah, kuwi kemurahan, Dik. Aja Alphard to, Dik. Golek Alphard sing 2 tak lho. Kuwi Alphard, nek kuwi Alfa yo. Alfa Mas kuwi. Alfa kok 2 tak. Pen nyuwun sewu Mas tenan iki. Piye? Komet iki griya gede Alfa niku. Oh iya, Pak. Kuwi anggere aku dienggo midur kliyak-klir. Kuwi buleke kaya bedian. Kuwi asli. Asli iki. Aku anggere sandiola tak starter kok. Ha. Emakku nganti bingung kabeh. Ya apa ta kono. Dadi aku bat nyamukku ya wis kuwi nalpot Alfa. Tak reng. Ya apa ta, Pri? Ayo terusno. Ya, Mbak Rizky, ayo. Oh kono. Ayo Ki. Ora rasa kursi. Untang lali. Kata-katane lho. Kowe karo baris kok ae ketak akrab men enek apa jane kok ki nyeluke. Lah Mas Bayu kan karo. Kagak enak apa? Kowe apa main belakang kowe? Coba. Main belakang e. Aku karo sapa? Lah kowe nek kok klirak-klirik kene kowe iki wis dijojono karo iki. Alah lah iki kabeh roto sing dari Mas Bayu iki. Wah iya. Wis tau WA-an karo kowe. WA aku lah aku wong umpama ngragas kabeh tak layani to. Kowe kok kebagusan to le. Kabeh lho WA aku. Masa iya? Kali buke niku sing pojokan. Ah yo sawangane ketak sepuhne ta. He. Ngene nak ki ngapain ngene ki. Wah iya. Cek gaul. Ki ngapain lho. Nggih to Bu nggih. Ki ngapain? Aku tak jak gimana. Oh gak. Halo, gak ngono kok. Anu sing ngono ga. Sing ngono ga. Jadi kabeh. Lah terus ndi? Anu wis mulai mituk rene. Dadi Mbak Dita ya sak WA jenengan. Alah suwering. Masa ngono? Dita lho. Iya. Mosok lho. Aduh aku nek geleng langgati. Dadi Wes entek kentol. lho, entek kintol lu apa mergawe apa kowe? Kesel dijak jalan-jalan itu. Oh. Pikiranku wis elek. Ah padha karo aku. Ya, Mbak Rizky. Kok kon ngentekke to? Nganggo rantai pangan pite. Ya apa ta urusanmu apa to Kang? Sampeyan ngurusi bojomu dhewe lho Kang. Iya. Ki bojomu ki baterai piro to Kang? Baterai piro? Baterai mbok aku ontor-ontoran mbok piye kok? Hah? Iki wong. Wong. Saiki wis ora nganggo batu aki. Walah. Terus listrik ra apa-apa. Dik Rizky. Dalam Kang Mas pripun? Sampean pokoknya nang omah gak bareng cuci baju. Enggak boleh cuci baju. Enggak boleh nyetrika, Nggak boleh nyetrika. Enggak boleh Nggak nanti. boleh. Nanti tanganmu kasar. Oh iya. Kita ngambil pembantu 70 ya. 70 ya. Ya. Aku di rumah Bu, cuma kamu di rumah tengok-tengok aja. ya ongkang-ongkang gitu ya. Tengok. Jadi malah ongkang-ongkang ya. Wah, pembantune 70 ya. Pokoknya sampean Gak gumun. sampean karo aku wis tak gawe penak pokoknya. Alah, umbah-umbah apa lah kene beda ya, Dik. Awake dhewe bareng aku klambi apa sore buang. Wah, Sesuk tuku. waduh. Nah, pokoke bareng aku buang. Kok gaya men kowe? Sesuk urung iso tuku mblocet. Lho, piye kowe iki? Lah nek urung iso Keluarga kok blocet. Sayang. Dalam. Tapi kalau aku di rumah nggak ngapa-ngapain aku jenuh. Kita piknik ya. Kita piknik. Kamu pengen kemana? Ya ke pantai, ke villa. Sayang jangan ke pantai nanti kamu hitam, nggak suka aku. Terus kemana? Kita ke Eropa. Oh, Eropa naik pesawat ya. Eropa jangur bingung kok. Tekan jangur sendi ki lho. Sherlock. Ya teko kono ora enek sinyale asem aku keblasok ngono. Eropa. Ya aja nesu, nek pengen ya piknik dhewe. Piknik dhewe kan. Itu ya mengangkat nama pariwisata yang dekat-dekat Tuban kan banyak. Kecerdaan no Kang, duwe ora kalem no Kang. Loh, kamu tidak cinta dengan daerahnya. Kita nanti ke Guo. Gua ndi? Nah, Guo Kike. Itu tempat kan ora. Jadi wah, ngerti Mas gua iki. Luar biasa aroma telek lowo.
Iya, bisa gue terapi. Sayang, tapi aku jenuh loh kalau kita ke luar negeri. Dan terus maunya nanti kemana? makannya apa? Ya spaghetti hamburger toh. Oh gitu ya? Iya. Woi, panganan opo? Jelas no. Kowe iki gak sampean Paling ora ya dhewe jelas. tapi tau krungu ya, Mas? Lek kaya keluargamu paling mentok lho, telo diparut terus digulung, Nyek. digoreng. Kene sime no. Sime iki apa? Ya sime nyok. Tapi kan rada modern toh. Diadai kotak ngono lho. Setelah makan pasti kamu gorokan agak anu kering. Terus Ya, minumnya ya jus ya, sayang ya. jus apa? Jus gluku. Gluku kok. Ora enek jegluku kok dijus. Tapi saya yo empuk to. Empuk tapi gluku enake ning ndi to, Kang? Sampean tak jusne dhewe. Heeh, jus tebak ya. Iya, bojomu men keloloten ngono. Ayo, Dik. Ibarat wong numpak prau. Hop, ganti ya, Kak. Ayo. Lumampah tanpa lelah. Wis kowe jejer karo aku kaya apa? Rasane kaya aku iki sak donya dhuwur dhewe. Aku yo ngene iki seneng. Iya, tanganmu deplek ngono. Heh? Ngene. Ngene. Oh iya. Kelek. Nih, nih, Terus no. Nano, ya. Temah gonjing anggit jomeng pagulingan. Yo, bukan dulu, Mbak Rizky. Monggo, ayo, monggo, ayo, Mbak. Sri uning musik Rizky, ya. Irama seger, ya. Nek pas Mbak Rizky sing joget Mas Dodok, Eka sing joget Mas Komen.